rawuh ingkang kinurmatan sedaya para-para ingkang sampun kapiji mratitisaken upacara panggih kemanten nggih Bagus Dedi Setiawan kalian Diah Ayu Nur Desi Dwi Ramadhani ahli madya keperawatan ingkang sampun mijil saking Panti Busana kepareng kerantu sang guru nadi sang kakung sejati kanthi kumejoling pandhalih sang saya caket sang saya cetha sang saya malelo dene sang Diah Ayu sampun dumugi sasana umyan meninggih sasana rinengga besar keluarga kang panjenipun Bapak Sutarjo Sagraya saking Tlatah Sumingkir RT 11 RW 6 Kecamatan Kutasari Kabupaten Purbalingga. Mijil saking sasana Pangerman Bagus Dedi Setiawan kadharaken dening Kanjeng Rama sarta ibu ingkang kepareng mangin malamping sarta mangiring sampun dumugi sasana umyan sasana kang pinuju nggih sasana panggihing kemanten kekalih katon Prabowo Prabawani Mas Bagus Dedi Setiawan ingkang samangke kapinggahaken kalian Diah Ayu Nur Desi Dwi Ramadhani ahli madya keperawatan kapang-kapang jroning nala kepengin sanget pinanggih papaning suwita ya sang guru nadi sejati sang kakung sejati dumugi sasana umyan kang tinuju mawa kadang ungling kodhok ngorek ingkang sampun narsa hambalan gantal ingkang awujud sedah utawi surung titik alit lawe menang balang dinalang sampun kalaksanan minangka gondang kasih gondang tutup